Ya, jadi. Ya wis jadi ngene ya. Ya. Siji, loro, telu, wolu, sanga, 10. Wis durung. Ini dia. Ih, tunggu. Ganyan dia. Orang ngerti, enggak saja ya. Sekar. Iya, ketemu. Di sana manusia. Pinter banget apa ya ngumpet teh. Mulih no. Siswa yang sendakala mau diculik wewe gombel. Nenek kangen dia. Kau ini apa? Tadi ketemu nenek-nenek. Minan di? Pas ngumpet. Terus nenek-nenek hilang. Nenek-nenek nuri dewe supaya balik. Wes wayah sendekala. Engkau diculik wewe gombel. Lah, ngomongnya sih bener loh. Nah, orang percaya. Percaya kang tahayu. Ya. Ya wes lah, ya nara percaya. Aku mau wedi balik wae lah. Ya wis. Iya, terangan. Mengapa orang pada percaya sih? Orang temenan ketemu nenek-nenek kok. Wis balik nih. Main yuk. Yuk. Ini jadi siapa? Ya kan Vicky wis jadi kan. Cari kawan ya. Ya wis. Wis. Nah, Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, sanga, 10. Saya pada menunggu ya. Santi ketemu. Ya, ketemu. Yes. Sekat ketemu. Yuk boleh diambil dari Hari ini kan bagus. Kon pada si kain ora sing jari arum Iya, kelingan. sing poyo sendakala anu apa ya Jarene anak wewe gombel ya? apa jangan-jangan Aryo digawa poyo gombel wewe gombel.
Cerita kasebut kalebu wawaler yaiku larangan sing digawe wong tua zaman semono kanggo anake ben orang bantah perintah. Persamaane anak zaman biyen karo zaman saiki yaiku pada angel kanggo dituturi. Cerita Wewedi Wewe Gombel duweni tujuan ben bocah-bocah pada nurut perintah wong tua. Dalan olih nanging awake dhewe kudu eling wayah aja metu omah ing wektu sendakala. Amarga waktu sendakala yaiku wayahe pergantian awan nalungi. Luwih apik beraktivitas ing jero omah lan nyiapake kanggo salat. Awake dhewe kudu nurut karo perintah wong tua aja mantah perkataane wong tua.